Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitrana Anjing. Oke guys, kali ini aku di sini arep nyekar nenggone ibuku guys, almarhum ibuku neng kuburan anakku guys. Pas iki apa jenenge lagi dari ibu, aku pengen nyekar guys. Mumpung mbakku ning kene, dadine mbakku arepe tak jak nyekar nenggone makamne ibu guys. Kau keluarga apa mulai nganteni nairan cukup MBG lah mam dek lah ya mangan angel guys kayak sini kena kadomat ya mangan angel takon mangan ngilu sekemime dalam sendoknya kemana sendok udah ngambil kau dek sendok iki lo resek ki ngadengku resek Mam, kita combination mau guys. Mak aku tuku siji tok anjene sing ngene cah cilik. Soale iki bocah loro ki angel mangan. Sen yo mau mangan awakku juga penak. Dalam. Ya ngomong bapak le. Nang Aurel mangan ki guys. Bismillahirrohmanirrohim. Ya mangan wae langsung mblung. Guys, iki ceritane dek ingin Naira lagi rekreasi ning Surabaya. Terus aku mari ngono ditumbasno iki guys. Lapis kukus pahlawan. Iki rasa brownies guys. Terus tak pangan dek bengi. Mbek ngono mbek tak kokot. Mbek tatpang bareng-bareng guys. Ayo main tuku 4 apa digawa ning selong gendet gawe mbae, gawe wong dhewe terus takku itu bahasa satu guys, tapi iku apa jenenge iki sing brownies nek aku sing oli. Dek biyen iku aku wis sering tuku guys, soalnya kan aku dek kae nek mulai numpak kereta lah terus mari ngono. Keretane iku kan ning stasiun kan akeh guys yo ngono kuwi. Dadine aku dek kae nek arep mulih ning Surabaya yo mulih nggo lapis kukus ngono ku. Ya Dek, nek wong Dek tolong Dek. Guys. Karo. Ya guys yo. Ya, delok kulkas saya Dek ngono nek semut soalnya. Sen, hati-hati Sen. Sen. Strom Sen. Strom gak bareng. Iki karo ngenteni mbakku blonjo guys, wonge blonjo ning gone bujah. Ya. Ibu blonjo ning gone bujah ya. Wonge soalnya pengen mulih lagi mulih. Gelem to, makem to? Ndak yo makem. Aja makem jajan ae, gak warak ah. Gelem lho, mumpung gelem guys, ben tak mangan iki. Guys, ngesek ya. Bangnya apa? Apa? Tandur letun. Aku dia nggak bayari ora? Ingin gua kalau bayari asik. Oh ya berarti aku datang ekstrak bang dek, mbak dek ini. Jadi kayak jalur apa kayak ngomong wes. Tak balur kayak nangi. Tak anu duit nangi. AC berarti aku. Tapi yura harus ngerti bener. Lagi kan kapat sampai loro ya. Mbak enak situ ya, Mbak. Ora sekolah bareng ora ngeteri es. Gak belebokno ae Pak Montorem. Montorem gak belebokno wong ora mapaksen kok. Kepala padha gitu kabeh. Gak apa-apa saya bening-bening ae. Sampean aja masak selapan nih. Terus masak iki. Selapan saiki tandur. Ton. Tapi besok selapan, besok sore berarti ke 5. Mongkar 20.000 dek. Ambek 2.000 kok anak tahu. Ya Allah. Ya. Kayak jangan gede guys. Sampai leton ki adik emakku njo. Jangan gede. Lah aku terus sadang sego untuk sego sak menake. Walah. Yo nok mini guys lagi. Nih. Ini nak ketoke.
Terus anak ketane bareng guys, ya Allah. Ketan ki jeneng guys. Mbah cara apa ki? Wah, nek lawai barang iki, Mak. Tempe tahu. Guys. Nek lawai barang tuh delok. Iya. Jangan terteran kawan lekton guys. Tuh, apa ya enak iki? Sambal panggang gitu guys, enak ini. Terus aku gak sama masak guys. Wis akeh kok. Ya. Gak sama masak guys. Masa sih apa? Dia ini. Walah. Lah yo yo. Nanti aku orang belajar lah yang pilihan kita. Lek ngantem iki apa ki? Aku mbah apa tadi ini, Bang. Paling ki apa? Mbek sambal terong. Oh, iki bareng kok. Wah, alah yo ben pantes nek barom iki. Saya, Ges. Andene Mbak ya, saya enggak usah sampai capi sesuk. Terong ngono dikecapi. Enak ini sering. Aku apa masak apa sih? Aku pengen Bingung. tapi ya sesuk. Bingung. Kayak enek warisan tadi. Pengen es. Mbek taraki emang e. Wes gak usah. Ora. Jangan apa, Mbak? Aku wae mbah arek iku dosen ngukul. Ambek apa, Mbak? Cuma ndak ambek pula tri. Ambek tambah asin kok. Heeh. Wis akeh dhewe, Mbak. Wis tak useng Mbak aku ambek resep cilik lah. tapi tempe, goreng tempe. Kecap tempe, goreng tempe. Iya. Ya. Kok goreng tempe. Lah ya. Ya wes ah. Lap tempe lah boy, lap tempe. Lah iya. Makan aku ngono. Padha mbek aku, Mbah Romi padha mbek aku ya. Aku yo ngono iki kadang. Ya kamu ajar nang apa sesuk baca. Aku wis baca. Iki nenek bolong. Guys, baca mbak pemikat. Kontrol aja. Boleh mbak yo kan. Ini. Yo katanya kok ngono. Nah. Mas mandur guys sambil itu pakainya sekitar kalau guys kakak wes pranek kok wes tuku mbakku tuku kembang ndak kan nih mbak kelek kono sus tak kelak sap Assalamualaikum ya mas assalamualaikum guys. Hari itu punya anak Masa nak sabun nih? Lebih joy. Lagi siapa? Oh gini lek. Gini lek. Noi tidak nih gini. Tinggal lek non di sana guys. Assalamualaikum. Amit dah. Tinggal nih. Guys. Jadi sabun iki lho, sabune. Kita gawakno HP 6 mbakku. Goreng tak gawakno. Di barang goreng tak gawakno. Ini mbakku sosial jadi makku silang ya Mbak Lisa ini Lisa guys biasa uang tak dengan sekalian nih Aku sak dengan sekalian. ya wis Ini bahin peran. biasa iya